Kerep ngarah Lombok nang kebon guys. Wis nggawa ceting. Lombok apa ya kira-kira guys? Tara, Lombok iblis. Kok iblis? Lombok setan ki guys. Nek nanggonku. Nek nanggone Rika ki jenenge Lombok apa guys? Kue wis pada abang-abang. Ya gegen tek arah guys. Lumayan. Kenanggok pranti jangan. Jane nyong ya maesuk wis tuku lombok nang pasar guys, ning Lombok Cengis. Kayak sing ijo-ijo cilik-cilik. Ning kebetulan lombok nang kebon wis pada abang ya. Ora apa-apa lah ya guys, rezeki dadi tak arah. So ana kulkas mengko guys, li ora bosok guys. Alhamdulillah banget mbok guys. Lombok Agilarang lombok nyong pada woen jen nyenengi banget pokoknya. Ki lombok tanpa semprotan guys, pokoknya asli original. Pupuknya mung pupuk tembelek tok.